Dunga Pati Sero Engkang Serancing Pondo Ninggi Mau Idatun Hasanah Istralan Meratipun Junjuan Kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Engkang Badi Kautar Sabdo Dining Panganipun Al-Mukarram Romayai Haji Muhammad Sultan Abdul Hadi Pengasuh Pondok Pesantren Bahrul Ulum Tambak Beras Jombang Dumateng Panjenenganipun Wong dal dalah panggenan kalau terakan saat kami pun semonggo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Dala al badru ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi imtanna ala ibadihi birasulih faakramahu fi lailati isra'ihi wa mi'rajih wa arahu ba'da ayatihi wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa habibi nabiyun arsalallahu rahmatan bi ummati wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihim wa tabi'ihim wa tabi'ihim minal ladhina lam yazalu fi nusrati dinihi wa millati amma ba'd. Al-Mukarramun, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus akhinal karim Kiai Haji Abdul Aziz, dalah para kiai yang lain ingkang kula mboten lantir yang tepang, para guru, para wali murid, tamu undangan, kakung Sumawana Putri ingkang dahat kabekten, alhamdulillah kulo saged sowan memenuhi undangan saking panjenenganipun Kiai Abdul Aziz ingkang dalu menika ngawontenaken pengaosan umum dalam rangka Isra Miraj dan menyambut kegiatan muscap muskercap Nahdlatul Ulama. Saderengipun matur kula nyuwun bantuan Fatihah sepindah kangge panjenenganipun Kiai Salaubinah Kiai Ismail Kiai Masduki Kiai Ibrahim wa usulihim wa furu'ihim wa talamidihim
wa azwajihim lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula yumutaken kathah kanca-kanca mau surat Fatihah utaminipun wekdal salat ten 'alaihim waqaf menika makruh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dados makruh panjenengan menawi natos mutalaah kitab Irsyadul Ibad utai Fathul Muin temreka dipun jelasaken. Dados ampun ngantos napa mboten pareng? Pareng tapi makruh. Terus langsung siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Paham nggih? Jarang tiang ceramah kok jelasaken bacaan apa? Fatihah. Sebab sampun kadah kanca-kanca tahlil istighosa cuman nggih anggenipun maos Fatihah karena sudah biasa dibaca akhire mboten fasih mboten. Kados kanca-kanca maca surat An-Nas, kula ngendika An-Nas maniki nas. Lah niki ya napa salah niku. Kam qari'in lil Qur'an wal Qur'anu yalan. Niki kula demi warga Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah kita sakit memperingati peristiwa yang besar, peristiwa yang menggemparkan dunia waktu niku. Niku peristiwa Isra lan Mi'rajipun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Peristiwa Isra Mi'raj menika dipun pelajari dening tiang-tiang pinter, orang-orang dan para cendekiawan. Ada tiang ingkang memberikan penilaian peristiwa Isra dari segi pendahuluannya, segi prologipun. Wonten ngantos nyebutaken bilih peristiwa Isra lan Mi'raj adalah di samping membuktikan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala juga merupakan hiburan yang diberikan oleh Allah dumateng Rasulipun ingkang asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalaran menika peristiwa Isra lan Mi'raj terjadi pada tahun 621 Masehi. 621 Masehi. Niki peristiwa Isra dan Mi'raj. Tahun 619 menika bulan Desember Sayyidatina Khadijah garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli alaihi menawi mireng asmane Rasulullah kedah maca shalawat. Nah niki pentingipun ngaji ngeten. Setiap mendengar Rasulullah disebut menika maos shalawat. Niku besok nek pejah jenengan pun atos pejah Bu dereng. Bapak-bapak natos pejah kula nggih dereng padha. Wonten setunggalipun hadis jelasaken. Wonten tiang pejah. Niki
ingkang cerita Abu Bakar As-Sibli. Abu Bakar As-Sibli menika setunggalipun tiyang ingkang raja shalawat. Beliau sehabis salat tidak kurang dari 1000 bacaan shalawat. Jenengan pun atos maca shalawat badane salat ping 1000. Nderekaken panjenenganipun Abu Bakar As-Sibli populer dengan nama Imam Sibli. Menika ba'da kulli maktubati, setiap selesai salat fardu beliau membaca salat ping 1000. Salatipun singkat. Sallallahu alaihi ya Muhammad, sallallahu alaihi ya Muhammad, sallallahu alaihi ya Muhammad, sallallahu alaihi ya Muhammad. Ping 1000. Nah, panjenenganipun kagungan tetangga. Tangginipun wafat. Lajeng Imam Sibli ngipi, pirsa ngipi. Ngertos Pak ngipi. Supeno. Pinanggih kalin tangginipun ingkang nembe pejah. Sempat dialog omong-omongan antara orang hidup dengan orang mati, tapi yang hidup dalam keadaan tidur, dados mimpi. Niku mboten gampil, Pak. Napa pun nonten tiyang mriki ngipi ketemu wong mati sempat omong-omongan. Niku setunggalipun peristiwa yang besar. Mboten gampang asal iso ketemu wong mati, mboten gampil. Napa malih ngipi panggih wong sing beja dan sempat dialog. Imam Sibli menika sempat panggih tangginipun dalam mimpi ngomong. Tanggane niku ngomong. Jalaran ditakoni kali Imam Sibli. Ya opo sampean? Masya Allah, saya dalam kondisi yang sangat-sangat gawat. Kok iso? Waktu saya masuk kubur, kuburan niku nek dihuni kalian tiang pecah, menika onten tes lesan. Ngertos bu, tes lesan. Ada pertanyaan langsung. Pertanyaan pun sami. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma dinuka. Niku pertanyaan ini. Tiang niki nalika ditanya kalian malaikat petugas tes lesan ten kuburan, niku panjenengane ngerti jawabe tapi gak iso ngomong. Iki bingung. Ngantos kagungan perasaan, apakah saya waktu mati itu tidak mata alal Islam apa yo apa. Wong aku ro jawabe tapi gak iso muni. Akhire wonten hatib swara tanpa rupa. Sampean nalika urip pelit si sampean. Lho kok pelit? Setiap sampean krungu nabi disebut, sampean enggan maca selawat. Niki faedah. Tiang sing menawi mireng asmane nabi disebut lajeng kersa maca napa? Selawat. Insyaallah besok nek ditanya di kuburan niku lancar anggenipun jawab. Niki antawisipun manfaatipun sholawat. Setunggal niki. Niki ngaji. Ngaji niki. Ilmu niki. Lan kula mboten yakin nek sampean pun antos mireng niki. Mboten yakin. Dereng biasane wong ngaji ku masa sing dukur-dukur sing masalah-masalah yang biasa niki ora disangkut biasa. Tunggal imut nggih pesen Bu Ibu nggih Mas yo mangan jajan tapi yo mbek ngrungokaken niki. Dados tunggal niku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
tahun 619 niku garwanipun ingkang asma Khadijah situ. Padahal Khadijah menika membackup, bantu dateng Rasulullah total. Tidak hanya hubungan suami istri, tetapi harta Khadijah pun untuk perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun 620, tidak lama dari meninggalnya Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, pamanipun ingkang Abu Thalib meninggal. Beliau inilah yang membela Rasulullah. Disakiti oleh lingkungannya, orang Quraisy, pemuda-pemuda Quraisy, Abu Thalib yang membela. Keduanya meninggal. Milanipun Rasulullah, susahipun Masya Allah. Di saat itulah disebut Amul Huzni, tahun susah. Milanipun tahun 600 Rasulullah dipun isra'aken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikelenceraken boten namung melihat laut, laut biasa Pak. Keindahan di bawah semuanya biasa. Di sana pohon, meskipun hanya pohon kurma, tapi banyak di sana. Tapi nek mendukur, lah niki angel. Niki pendapat yang meninjau bahwa peristiwa Isra dan Mi'raj adalah di samping menampakkan kekuasaan Allah juga menghibur kekasihnya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anten malih ingkang nyebut mboten namung niku tok. Di tahun menika, tahun 600 kali dosa. Menika wonten pembekotan dari orang-orang Quraisy membekot Rasulullah CS dipun cut hubunganipun, the cutting of relation between Muhammad CS and the society. Faham sampean? Garu-garu mulane kula wani soale ora ru. Bener ya ora ngerti, salah ya. Pemotongan hubungan, the cutting, muqata'atul wuslah, pemotongan. Tetap Rasulullah CS terkucil di luar Makkah. Rasulullah susah sangat. Milanipun kalian Allah dipun isra'aken, soho dipun mi'rajaken. Niki satu kekuasaan yang luar biasa. Subhanalladzi yasra bi'amdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Monggo ningali ayat iki. Subhanalladzi asra bi'amdihi laylan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari masjid haram di Makkah ilal masjidil aqsa, ke masjid aqsa di Palestina. Alladzi barakna haulahu, yang telah kami berkahi sekitarnya. Linuriyahu min ayatina, demi aku memperlihatkan sebagian dari tanda-tanda kekuasaanku. Ayat ten wingking niku boten pas ketingalipun, menawi niku menungso sing damel. Menawi tiyang saged menciptakan sesuatu yang luar biasa, niku ten mburi pantese. Innahu ala kulli syai'in qadir. Ngoten ta. Tapi temriku ayat innahu huwas samiul basir. Sak temene Allah niku maha mendengar dan maha mengetahui. Koyo-koyo Muhammad
kamu ndak usah susah. Aku weruh kok. Aku krungu kok ceritanmu. Loh, kaya-kaya ngoten. Niki hubungane ayat mulai subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Gantos innahu was-sami'ul basir. Ngoten. Akhiripun setelah menikah tertolong Rasulullah. Onten malih mboten. Ada seseorang yang meninjau ayat Isra dan Mi'raj adalah memperlihatkan nanti kondisi umatmu Muhammad. Umatmu nanti akan segalanya menggunakan langit. Samangke percaya mboten? Percaya mboten? Dengan lewat napa? HP. Itu internet langit. Wektu niku dereng ana. Sak mangke niki zaman maju. Nah, menawi sampun maju kaya ngeten, niki sing maju mboten namung ilmu. Tapi pengaruh-pengaruh juga maju. Pengaruh negatif. Milanipun niki kedah disyukuri. Niki ngingetaken dateng kita. Kita manggen lan ngaos niki wonten pondok pesantren. Pondok pesantren adalah lembaga tertua di Indonesia. Niki kedah dingertosi dening wali murid. Lembaga pendidikan tertua yang ada adalah pondok pesantren. Lan panjenengan kedah paham. Nahdlatul Ulama itu lahirnya dari pesantren. Tanpa pesantren mungkin mboten nonton Nahdlatul Ulama. Ini harus tahu. Kados panjenenganipun Kiai Wahab Hasbullah Tambah Beras, pendiri Nahdlatul Ulama, Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng, pendiri pesantren, Ki Bisri Sansuri Denanyar, pendiri pesantren, belum kiai-kiai yang lain, Kiai Asnawi Kudus, Kiai Abbas Buntet Cirebon, sing nalika peristiwa 10 November beliau ditugasi tukang menjatuhkan pesawat niku Ki Abbas Cirebon. Ngeten panjenenganipun kendel namung maca khizib wonten Surabaya, tapi ceritanipun mboten sisah, mboten sisah kula mboten biasa ngaos nginum. Boten biasa. Bab kula niki watekipun awon. Apapun rupanya kalau sudah di depan saya upomo gak sido malih sido habis sih sudah di depan saya kok gitu. Saya angkat juga bisa, saya pegang juga bisa kok gitu. Tapi nek iku kula inum, nek kula minum, Pak. Sekian orang melihat saya. Ah nek didelok wong izin ah gitu. Jane pengin tapi karena malu, enggak ah, malu kok gitu. Tetes pesantren menika asal-usul ingkang mendirikan Nahdlatul Ulama. Dan kita paham niku. Tanpa pesantren mungkin tidak ada Nahdlatul Ulama niki. Bab yang mendirikan adalah pengasuh-pengasuh pondok pesantren. Ini harus diketahui oleh adik-adik. Kalian sekarang memang masih generasi muda. Tetapi besok akan jadi tokoh. Subhanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini akan menjadi tokoh besok pagi. You will become leaders in the future. Tomorrow you will become leaders. After studying here, you go to the society and you will become the leaders in the society. Terus sama ya? Gak paham. Harus tahu. Jangan dikira pesantren tidak mampu mempelajari ilmu itu. Bahasa itu bahasa yang paling gampang. Angel bahasa Arab. Bahasa Arab butuh nahwu sorob.
wa nahu awla awalan ayu ulama idil kalamu dunahu la yufama di dalam meriti kan ada wa nahu awla awalan ayu ulama idil kalamu dunahu la yufama wa nahu awla awalan ayu ulama idil kalamu dunahu la yufama. Iku zaman MI kadang-kadang wis dadi MA lali biyen gitu ya ini. Bapak-bapak, ibu-ibu. Tetus harus diketahui. Pesantren adalah lembaga pendidikan tertua di Indonesia. Dereng ngonten lembaga-lembaga yang lain niku sampun nonten pondok pesantren. Pondok pesantren mempunyai tiga ciri khas. Nah, niki. Pesantren adalah mementingkan pendidikan, tarbiyah. Milanipun ibu-ibu, bapak-bapak, ingkang putra enten pesantren, ah, jangan merasa gelo. Ngertos Pak gelo. Ah, nomon besok dadi apa? Lho, ya dadi wong anake wong kok. Mosok anak uang jadi bedes, ya bawatan jadi uang. Pendidikan ini penting. Jangan disamakan pendidikan dan pengajaran. Menawi pengajaran niku ta'lim. Allama yu'allimu ta'liman. Itu pengajaran. Kalian pendidikan menika robba yurabbi tarbiyatan. Bainau ma'far kun ba'id. Di antara itu perbedaan jauh. Bainat tarbiyah wa ta'lim. Meniko perbedaan sangat. Menawi pengajaran. Niku menjadikan otak yang bodoh menjadi pinter. Sebab ta'lim niku memindahkan ilmu. Dari seorang guru kepada siswa. Teaching is transfer of science and knowledge from the teacher to the students. Ru sampean. Ru. Memindahkan ilmu naqlul ulum min muallimin wa mudarrisin ila talabat talibat wal aulad. Niku namine pengajaran. Tetapi kalau pendidikan beda. At-tarbiyah hiya gharsul akhlaqil fadilah fi nufusil awlad. Menikah namini pun tarbiyah. Menancapkan dan menanam akhlak yang mulia di dalam jiwa para anak. Tetus pendidikan menikah mementingkan akhlak. Milani pun menawi memasukkan putra wonten lembaga pendidikan apa SMP napa SMA napa SMK niku pendidikannya kecil yang banyak pengajaran taklim masalah tapi neten pondok mboten pendidikannya banyak badhe wangsul pamit salaman kalian ya ini teko sowan salaman pamit ono aturane ora kaya nek langgar teko salat bar lunga mboten niki pesantren tetes pendidikan menika merupakan ciri khas alamatun khas lil mahad al islami menika tarbiyah pendidikan milanipun wonten sing nyebutake apa pendidikan pendidikan adalah education. Education is transfer of value and culture. Ada yang menyebutkan begitu. Pendidikan adalah memindahkan nilai dan kebudayaan. Orang dikenalkan kebudayaan. Kados menawi lewat ten ngajengi wong tuane. Dinklu saidik. Niki kebudayaan Jawa. Mboten wonten ten Arab, meskipun Islam diturunkan di Arab, tetapi adat sana tidak ada seperti itu. Sebab bukan budaya Jawa, bukan bahasa,
budaya Indonesia. Bapak-bapak yang saya hormati, niki kula tesih ngomong masalah pesantren. Bapak pesenipun yaine wau, masalah lari-lari nyun sewu diperhatosaken. Yang kedua, ta'mikul ulum ad-diniyah. Pesantren adalah tempat pendalaman ilmu-ilmu agama. Kalau di pesantren besora ono wong maca kitab, jangan dikatakan pesantren. Soalnya pesantren is mu makanin khasin li ta'mikil ulum ad-diniyah. Nama tempat di mana untuk mendalami ilmu-ilmu agama. Niki ciri kedua daripada pesantren. Kemudian ciri yang ketiga, pesantren adalah melatih anak-anak untuk sosial. Niki khidmat, pelayanan. Pelayanan terhadap guru, pelayanan terhadap kiai, pelayanan kepada antar kawan. Untuk melatih khidmat, khidmat niku bantuan, pelayanan, giving servant to the others, pemberian pelayanan kepada yang lain, niku pesantren. Onten temriki kerja bakti onten, naminipun nopodi, roan, roan. Kalimatun muktasaratun min kalimati royoan. Royoan kerja, mengerjakan apa supaya cepat diroyok bersama. Kalau bilang royoan terlalu panjang dibuang lisikol faqala au fayuqalu roan wa aslu royoan. Ini adalah melatih datang para putra untuk kerjasama, bantu kepada yang lain. Terus ciri khas pesantren kula wangsuli, siji adalah tarbiyah, pendidikan. Apa artine elmune dokur, akhlake kosong? Sekarang ini bisa dilihat, banyak tokoh-tokoh, ilmunya banyak, profesor, dokter, dokter ambles. Tapi korupsi, suap menyuap, niku naminipun akhlaknya bobrok, moralipun. Ini karena gagal dalam pendidikan. Ora begitu pinter enggak masalah, tapi akhlaki sae. Nek saged akhlaki sae, elmune akeh. Nek ora iso, ilmu ora perlu akeh tapi akhlaki sing sae. Ngoten. Katimbang pinter gak duwe akhlak, atau dengan kata lain pinter tapi kurang ajar. Lho niki ngoten. Sing akeh pinter ya ora, akhlaki ya ora ono. Niku sing tetep tiyang niku wonten sekawan ngoten. Wonten pendidikannya bagus, ilmunya banyak, ada separuh-separuh, ada ilmu neto, kosong pendidikan, ada pendidikan saja tanpa ilmu, yang paling banyak ilmu juga tidak, pendidikan juga kosong. Niki, niki milanipun bapak-bapak, ibu-ibu, pumpung onten pesantren, dan niki putrane dilebokake pondok pesantren. Memang pesantren menika geraipun lambat, tetapi lambat tapi pasti. Lho ngoten lho. Apa artinya cepet kebat tapi keliwat, luwih apik lambat tapi pasti niki. Niki pesantren. Mulanipun monggo, setelah di pesantren, monggo disekolahkan dimanapun bisa. Tetapi
pendidikan menika kedah dipun tekankan merupakan asas basic seseorang. Niki masalah napa pendidikan. Niki kenyataan. Tokoh-tokoh yang bisa bertahan lama niku sing mambu pesantren. Sing boten patek pesantren tukang ngentekno napa duit sing ada niku ngaten. Ngentekno duit ngaten. Milanipun kita kedah syukur putranipun purun dilebokake ten pesantren. Pumpung tasih senyampang tegap panjenenganipun Ki Abdul Aziz saged dampingi lan bimbing dateng para putra. Didongake mugi-mugi umur dene panjang. Amin. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sak mangke niki Masya Allah suasana pun kados ngeten. Di satu sisi niki sing saged ngelawan namung pesantren dan Nahdlatul Ulama. Sak mangke muncul firqatun qalilatun sammat nafsaha bil jamiah al-islamiyah. Wonten kelompok kecil yang menamakan dirinya sebagai golongan Islam tapi radikal. Niki memberikan kesan bila Islam niku keras. Padahal mboten nonton Islam keras niku mboten nonton. Lah niki mboten saged dipun lawan nek mboten lewat Nahdlatul Ulama. Mulane mugi-mugi mawon NU lan ulama Nahdlatul Ulama wonten Ngawi khususnya wonten daerah Sidolaju niki saged kiat Allahumma amin. Sebab NU wonten pasal 5, Pak. Tujuan Nahdlatul Ulama adalah memberlakukan syariat Islam ala ahli sunnah wal jamaah yang mengikuti salah satu madhab 4 di masyarakat yang ada di negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI. Nek wonten tiyang ngomong masalah NKRI, NU lebih dulu bicara niku. Ten gini ADERT pasal 5 niku dijelaskan tujuan Jamiah Nahdlatul Ulama. The NU organization. Niku punya tujuan berusaha untuk melakukan dan memberlakukan syariat Islam yang berhaluan ahli sunnah wal jamaah mengikuti salah satu mazhab 4 Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali di dalam wadah negara kesatuan Republik Indonesia. Milanipun pesenipun muktamar wonten Jombang muktamar 33 ke-33 harus berusaha menggiatkan dan menguatkan ajaran ahli sunnah wal jamaah niki dan dakwah niku termasuk perjuangan, Pak. Termasuk jihad. Jihad ini konten tiga. Konten jihad ma'al kufar. Konten. Al jihad ma'ashabil batil. Orang-orang yang melakukan hal-hal yang tidak benar. Konten al jihad ma'an nafsi. Terus jihad ini konten tiga versi menurut Imamuna Al-Ghazali. Milanipun wonten sedayanipun hadis. Idza tabaya'tum bil 'ainati wa ahadtum bi aznabil bahr wa taraktum wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihad fi sabilillah sallallahu 'alaikum dhullan la yantazi'u.
Wonten hadis dawuhaken. Idza tabaya'tum bil ainah wa ahaltum bi adnabil baqar wa raditum bizar wa taraktum al ziyada fi sabilillah sallallahu alaikum dullan la yantazi'u hatta tarji'u ila dinikum. Terjemahipun, idza tabaya'tum bil ainah, kalau sampean kabeh jual beli dengan cara inah, inah niku ngeten, panjenengan badhe utang duit ten kanca tapi kebetulan tidak wonten duit, mboten duit, tidak punya, njur diutangi barang, nopo beras, nopo sepeda, nopo barang, setelah dipun utang dituku kalian sing utangi, tetapi nilainya kurang, upame nilainya 10.000 dados 8.000. Kula wangsuli malih, idza tabaya'tum bil inah, kalau kalian jual beli dengan sistem inah, si inah niku wonten tiyang utang barang tapi ada nilainya, barang iku nilainya cak menten regane niku wonten, lintu wekdal dituku malih kali sing menghutangi niku, upama nilainya 10 dituku 8 ngoten, ya oleh wae wong butuh duit ngoten. Niki onten dua pendapat, onten sing marengaken, onten sing boten marengaken. Tapi salah satu dari mazhab empat ada yang memperbolehkan. Wa ahaltum bi adnabil baqar, kalian memegang buntut-buntut sapi, tegese sibuk beternak. Wa raditum bizar, seneng tanaman, apa nanam padi, apa bertani milon, apa bertani kangkung, pokoke bertani. Wa taraktum alziyada fisabilillah, juga gelem berjuang, sibuk jual beli, sibuk beternak, sibuk pertanian, gak gelem berjuang. Wa taraktum alziyada fisabilillah sallallahu alaikum dullan la yantazi'u hatta tarji'u ila dinikum. Mesti lemah. Sak mangkin iki negara yang punya penduduk terbesar Islam niku namung Indonesia. Indonesia adalah negara yang penduduk muslimnya terbesar seluruh dunia. Kula wangsuli, Indonesia adalah negara yang penduduk muslimnya terbesar seluruh dunia. Lho niki, haji mawon nangile kaya ngoten. Soale saking akeh sing kepengin haji diatur. Iso cepet 2 tahun tapi mbayare 150 juta. Wong loro 300 entuk Innova. Malih gak sida haji tuku napa? Mobil, durung nganti haji mobile mlebu jurang, mati sak keluarga. Kapokmu kapan len iki? Tetes penduduk terbesar suatu negara yang penduduk pun terbesar muslim menika negara Indonesia. Pulau ini pinten ya Mendoz? Mboten nanten, negara yang memiliki pulau terbanyak seperti Indonesia 17.000 kepulauan. Mboten namung 7.000, 17.000 kepulauan. Suku bangsanya ada berapa? 714. Niku suku bangsa wonten Jawi, Madura, Sunda, mohon mboten saged ngitung. 714 suku. Niki menawi namung mbut gawe tok. Dodol tok. Beternak tok. Pertanian tok.
Wa taraktu mal jihad bisa billah, gak gelem berjuang. Jihad wonten sing jihad ma'al kufar, onten jihad ma'ashabil batil, onten al jihad ma'an nafsi, jihadun nafsi. Merangi hawa nafsu. Wa taraktu mal jihad fi sabilillah, di kepentingan agamane Allah. Sallallahu alaikum dzullat. Allah akan menguasakan kalian dalam kehinaan. Sak mangke niki. Jumlah ya ke, tapi tidak bisa ikut menentukan negara. Niki. Niki milanipun adik-adik ingkang sekolah. Teruskan itu sekolah. Besok setelah sekolah kembali ke masyarakat untuk menjadi orang apapun yang ikut main di dalam pemerintah. Nek mboten ngoten, negara kita akan dikuasai oleh orang-orang yang sudah pendidikanipun bobrok. Korupsi. Niki dadi segojangan, ngertes segojangan. Makanan harian akhir ini. Cobalah. Ada dari pesantren yang melamar jadi camat, bupati, atau yang lain, ngeten. Menurut kemampuan masing-masing. Urusan dadi iku Allah Subhanahu tu'til mulka man tasya. Lho niku. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tudhillu man tasya, wa tu'izzu man tasya. Biadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Niki. Tetes kula wangsuli. Sak mangke niki monggo. Anake sapa mawon? Kenging untuk punya jabatan di dalam negara ini. Ngoten. Sing kira-kira mampu. Ngoten. Sebab kados wau. Kita rata-rata niku mung sibuk nyambut gawe. Bertani tok. Beternak do, jual beli do, dadi iki akhire melek, bar melek golek, bar golek wis kecekel nyekek, bar nyekek nelek, akhire mate. Niki kedua imut adik-adik. Kalian akan menjadi generasi, sekarang generasi, besok akan jadi tokoh. Subhanul yaum rijalul wad. Ini harus. Itu. Banyak orang-orang besar, tapi ayahnya juga bukan orang besar. Pak Harto itu orang Kemusuk. Desanya nama, desa apa? Kemusuk. Tidak anaknya presiden, tidak. Gitu. Tetapi bisa jadi presiden yang cukup lama, 35 tahun. Yang putranya orang besar cuma Gus Dur saja. Abdurrahman Wahid itu putranya Mbah Hasim. Itu. Lainnya tidak ada yang putranya. Pak Karno putranya seorang guru. Guru waktu itu. Jadi tidak ada di negara kita ini presiden yang putranya orang apa besar, kecuali Ki Abdurrahman Wahid saja. Dan samangke Pak Jokowi juga bukan putranya orang apa besar, tidak. Maka panjenengan juga mungkin jadi apa presiden, paling tidak presiden dalam satu rumah, the president of family, the president in one house. Lah niki saged ngaten niki. Dados kula wangsuli, Rasulullah natos ngemotaken dhateng kita sedaya. Kalau kalian hanya jual beli, hanya beternak. Hanya itu sudah tok, kalau sudah hanya, kalau ndak ada hanya itu tok. Hanya jual beli, hanya peternakan, hanya pertanian saja, mboten purun berjuang. Iku dadi wong hina remeh. Jumlah kita banyak,
tapi tidak dapat menentukan negara Republik Indonesia. Iki nenggo adik-adik, ngeten harus belajar yang sungguh-sungguh, jangan di pondok hanya apa, ruwet, tahu ruwet, turu garung libet. Nah, jangan. Ingat kalian datang ke sini hanya membawa amanat dari orang tua untuk mendalami apa? Ilmu. Sebab ilmu tidak bisa diperoleh tanpa belajar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bita'allum. Ilmu itu hanyalah dengan apa? Belajar. Pakai innama di situ. Innamal ilmu bita'allum. Angin pestine utawi ilmu iku bita'allumi, dengan belajar. Terjemahnya, ilmu dapat diperoleh hanyalah dengan apa? Belajar. Ini kesempatan bagi adik-adik untuk mendalami ilmu pengetahuan. Gitu. Sebab kalian besok akan jadi Rois Surya, akan jadi apa? Tamfid. Meskipun tingkat ranting, ada tingkat ranting, ada tingkat apa? Kecamatan, ada tingkat apa? Cabang. Syukur bisa tingkat wilayah, syukur bisa sampai tingkat apa? PB. Ini satu hal yang mungkin, tetapi harus disertai dengan apa? Ilmu pengetahuan. Ingatlah bahwa Islam memang banyak, tetapi Masya Allah, karakter dan kualitas Islam niki menurun sekali. Milanipun wonten sugalipun hadis, innal islama bada ghariban wa sayautu ghariban fatuba lil ghuramai yaumal qiyamah qila wa manil ghuraba yaumal qiyamah qala alladzina idza fasadan nasu salahu. Innal islama bada ghariban, Islam niki muncul pertama asing, tidak banyak dikenal orang. Orang yang nomor 40 masuk Islam, sahabat Umar. Semula 39, sareng sahabat Umar masuk Islam 40 orang. Niku dugi sahabat Umar baru 40 orang. Milanipun Islam niku bada ghariban. Wa sayaudu ghariban, dan Islam akan menjadi asing. Memang Islam di mana-mana, tapi kualitas tiang Islam merosot banget. Contohnya, masya dino Jum'ah, sing macul tetep nopo macul, sing dados nopo menika ingkang dados reparasi tetep marasi, sing dados tukang tambal ban tetep nambal nopo ban. Nah niki tetus Islam tapi isman, kualitasipun merosot sangat. Haniki milanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nimba ngan apa menika nyukani alat hasil Isra lan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku rupa salat gangsal wekdal. Salat nikilah sing saged memperbaiki seseorang. Tiang angel diperbaiki, tetapi menawi tasih salat insyaallah. Insyaallah niki. Tetos salat ributo kaya apa? Sibuk kaya apa? Jabatan seperti apa tingginya? Boten parang tinggal sholat gangsal badan. Ngeten. Sebab sholat niki kalau dihubungkan kalian kerja pak, saged kerjane berkah. Masya suki kok gak sholat, dunyane boten barokah. Gak ana cendeli, angel, sebab wonge ora gelem sembahyang. Niki sembahyang. Menawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku Mi'raj, naik ke atas. Beliau
mendapat perintah sholat lima waktu, sholat alatun khasah li mi'raji saksin wa muslimin. Alat niki merupakan sholat niki merupakan alat untuk menaikkan seseorang, siapapun orang ibu, menawi sholati utuh insya Allah meningkat. Niki tentunya dok dereng ten akhirat. Milanipun hubunganipun sholat kalian kerja sangat erat. Kepingin but gawe ni barokah, niku kudu ojo ninggal sembahyang. Setunggal. Dados upami berangkat ten peken injing, yo gawe ruku. Kecuali menawi ten setunggalipun musola utai masjid ana ruku engko sholat. Ojo njur dodol njur gak sembahyang. Nek kepingin anggenipun kerja diparingi napa barokah. Nah, niki. Kedua, ojo nganti nyambut gawe kemempengen. Ngertos kemempengen. Sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Ora enek napa enten tiyang mriki sikil digawe sirah. Ga ono. Iki paribasan saking mempenge anggenipun nyambut damel. Ojo nganti kemempengen. Umume wong wae but gawe yo iso awan leren perlu sholat napa zuhur istirahat dilo kerja malih asar leren perlu napa sholat begitu seterusipun. Ojo kemempengen sebab sinten tiyangipun wong sugih napa wong melarat mbut gawe ini kok oper pak oper mesti keder ibadahi keder mbut gawe kok kemempengen mesti ibadahi keder sebab mboten nonton ceritane mbut gawe banter ibadah banter ngoten kok tahajud nah iso sholat subuh tepat waktu mamon pun nangel sing akeh subuhan ngertos subuhan ngertos subuhe awan niku subuhe ngoten lha sholat subuh kok jam 6 kurang seperempat nggih mboten nonton ceritane sholat subuh iku subuhan namanya subuhe awan jatuh sepindah kepingin nyambut gawe ni barokah ojo ninggalkan sembahyang di dalam kondisi apapun mimpin rapat leren kudu sembahyang wonten ITS pak wonten teknik 10 November niki ceritanya anak kula wonten dosen mengajar siang pak. Dengar azan leren mahasiswanya diminta ke masjid berjamaah niku ten ITS pak ya. Nek nok pondok apa ana napa mboten niku le. Ngoten. Ada seorang dosen seperti itu di ITS ngoten. Salajengipun tetes kedah demo-demo niki aja ninggal sembahyang waktu nyambut gawe. Kedua, aja kemempengen. Nek kepingin mut gawe ini barokah. Ketiga, ojo gawe mangkeli wong sebab barokah, sebab mut gawe. Jangan membuat orang lain mangkel, ngertos mangkel. Onten sing dados penjahit mriki. Onten mboten. Penjahit niku pakaiane penjahit karo sing jahitaken sae pundi? Sae pundi? Nun? Sae pundi? Sae sing jahitno. Sing jahit pancet mawon klambine. Ngeten. Onten sing nyambut gawe tukang Pak mriki. Lah.
sing nyeluk tukang kalih tukange omae sae pundi? Nun niki harus dipelajari, Pak. Opo dek niku iso gawe tembok, iso gawe omah, omae kok bolong? Sing nyeluk gak iso gawe omah, omae api opo? Niki ada rahasia. Diakui atau tidak, sederet-sederet tukang sering mangkelaken wong. Lho niki kula ngemutaken demi karena sama-sama warga Nahdlatul Ulama. Lha nek ditunggoni sing duwe omah mempeng. Engko nek sing omah lunga rokokan mawon. Ya apa niku? Iku namine korupsi waktu, Pak. Durung wayahe mulih wis mulih. Lho niki. Penjahit nggih ngoten. Sering mangkelaken tiang, napa penjahit niku mangan kain? Mboten, Pak. Niki benjang dinten Selasa sampean purugi dados aduh-aduh diparani kaine isih gemletak nok jero lemari. La ilaha illallah. Lah ape tak anggo mantene ponakku tibake tak parani aduh-aduh isih durung dipotong durung omeneh dijahit. Niku namanya mangkelaken tiang sing dados penjahit ojo janji nek kira-kira gak iso napa tepat. Nek kepingin mbut gawene diparingi barokah. Apal jenengan? Ya, siji ojo ninggalno sembayang. Loro, jangan kemempengen. Ketiga, aja gawe mangkele wong liya lewat pekerjaan. Keempat, kudu niat. Innamal a'malu binniat. Wong but gawe supaya barokah entuk ganjaran niku kudu niat. Senajan macul bismillahirrahmanirrahim yo entuk ganjaran bismillah dong. Gak entuk ganjaran nyambut gawe karena ora diniati. Ngamal niku kedah dipun niati. Buka toko bismillahirrahmanirrahim entuk ganjaran maca bismillah. Gak entuk ganjaran nyambut gawe lewat toko. Kudu diniati. Niate apa? Nyambut gawe golek sangune ibadah. Paling gampil niat iki. Mbut gawe niat golek sangune ibadah. Mbut gawe niat golek sangune anak sekolah. Mbut gawe niat golek biayane keluarga. Lho, niki entuk ganjaran niat, entuk ganjaran nyambut gawe. Apal, Bu? Apal mboten? Siji aja ninggal sem bayang. Loro, ojo kemem pengen. Telu, ojo mangkelaki wong lewat pekerjaan. Keempat, kudu niat. Kelima, kudu di keyakinan rizki minallah. Niki urusan tauhid, Pak. Nyambut gawe iku sebab hanya sarana. Imut rizki minallah. But gawe niku sekedar sebab dados kedah keyakinan rezeki niku sing Allah. Nek dibarengaken mboten bareng, ngeten bareng niki. Ya minallah tapi kudu kerja. Lah niki mboten bareng. Niku syirik namine. Ya Gusti Allah tapi kudu kerja. Ana kudu kerja niki sing mboten bareng. Kudu rizki minallah, but gawe sebab, namung sebab mawon. Niki ten ati kedangaten. Niki insya Allah but gawe ne barokah ngaten. Ojo ninggal sem
Bayang luru ojo kemem pengen, jangan membuat marah orang lain lewat pekerjaan. Kudu niat, terakhir kelima kudu duwe keyakinan arizku minallah, kerja hanya sebab mamun. Niki penting, insya Allah berkah. Niki ngaji sing perlu kulo sampai akhir dan penjenengan ngoten. Nek sholat lah sakit sedoyo nggih. Mpun sakit sedoyo sholat. Kulo wurui sholat ngoten. Sebab sak mangke kenyataan. Tolong lihat kalau sholat ba'diyatal jum'ah kata konco-konco sing sholati mboten bener. Niku jangan dikira kalau sholat itu gampang. Lisalis sholati syurutun wa arkanun. Sholat niku duwe syarat lan duwe rukun. Contone kata konco-konco ingkang sujud sikile mboten mancat dirijine. Nek sujudi gak sah, sembayangi total tidak sah. Kedah mancat bu. Nek ditul tak, ini mboten sah. Lis sujudi sab'atu a'dha. Sujud punya 7 anggota. Batuk. 2 tapak tangan. 2 lutut. Pinten? Batuk. Pinten? Batuk pinten? 1. 2 tapak tangan, 3, 2 lutut, 6, kok iso 6 sih, batuk, 1, 2 tapak tangan, 2, 2 lutut, non, 5, ujung jari 2 kaki, 7, lisujuti sab'atu adha, niki kadah mancate nek wis nyadek. Waktu sujud tidul noda, nek sujud gak sah, solat komplit gak sah. Wong takbir mawon, masya Allah, takbir kepaksa nih. Pulang, lambatan bisa. Non sewu, takbir niku ya napa? Kata sing takbir, Allah, kata badan. Iki apa takbir apa apa yang ngelangi? Ana sing kemenyek. Iki kemenyek apa? Ana sing iki apa tinju apa wis. Takbir niku ana sing dingeten nggih. Wonten Pak nggih. Ana sing ngene lak, ora ngeten krok ngene. Takbir niku jempolan iki kenceng giwang. Ngertos gandolan jiwang nih, giwang. Niki lho endel-endele kuping niki lho. Nah. Jangan keluar dari pundak. Ngoten. Gini, ngene. Jangan gini juga. Ana sing gaya. Ini kita jangan pilih sholate mboten diburuk langsung kalian guru tapi namung tero norok bontek meturun ini gunung terus sholat niki ya napa niki diteruskan mboten diteruskan mboten bu iya sih kalau enggak enak di tengah-tengah berhenti enggak enak kok gitu. Allahu Akbar. Dibuka, dibuka bu, apa yang dibuka? Tangane, bungyu ya bang. Dibuka, tapi ojo bombo bu, ya dibuka tapi ojo bombo ah gitu. Niki nih dah pon ngeten, dah dibuka, niku mboten gegem, tangane terbuka. Allahu Akbar. Di tekek temri kima bon, ngeten tekek gini, gagal, tak jalu urau tak jalu. Terus niki ada beberapa kegiatan. Nalikane Allahu Akbar. Niki lesane kedah mungel.
Allahu Akbar. Tangannya dinampakkan bu, bu diangkat tangannya, diangkat lesane ngucap, atine atine niat, sing niat ayo dibalik besangel, tangane diangkat lesane atine sing diangkat, diangkat kok atine sing diangkat, sing ngucap, sing ngucap kok tangane, sing ngucap lesane, sing niat atine, tangane diangkat, atine lesane, sing ngucap, sing diangkat, sing niat, sing niat, sing diangkat, sing ngucap, sing ngucap lesane, sing niat atine, sing diangkat tangane, tangane diangkat lesane, atine terjadi satu saat. Nah, niki terjadi satu saat. Allahu Akbar. Pun nek wis bar ya leren, wong wis bar kok gitu. Niki tetes niat menika. Nek usolli niku senyat niat, ngucapaken lafate niat. Ben nek niat penak, usolli fardhu isya'i arba rakaatin mustakbir keadaan makmuman nek makmum nek imam imam lil taala. Allahu rak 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 rak. Mulai dari A ngantos ra'i. Allahu akbar. Niki niki niat. Jangan niat sebelumnya mboten pareng, wis kadung sedakep lagi niat nggih mboten sah. Kudu niki tangane hari angkat, lesane ngucap, atine terjadi satu saat. Niki wong kadang-kadang cewek ngoten iso ya apa sih. Niki napa Pak? Yo. Niki napa? Mic 100. Iki gambar anggapan alat vitale bapak-bapak. Niki kula nerakaken cewek. Niki penting. Wudu tapi masih ada najis di anggotanya, tidak sah itu wudu. Ngoten masalah ini ku, Pak. Ngoten. Nek wudune gak sah sembayang gak sah. Niki. Niki napa? Mundur napa niki? Toyo. Tahu nggih. Nek cewek ya napa? Mboten cewek, mboten sah niki najis. Sebab toyo gede kenging najis, mesti najis. Wa illam yataghayyar, meskipun tidak berubah. Lah carane cewek ya napa? Warid labu da yakun al ma waridan warid wal penisu wal zakaru niki namanya penis maurud tetes nek meh telas niku dehem ngaten. Nah, ini yang ada di mulut itu karena ada tekanan dari dalam. Nah niku keluar niku ibu-ibu nek jewong nggih kedadi guyur ngeten ora-ora ngene tho mboten oleh niku. Iku dudu cewek niku nyewoki putrane nggih ngeten mboten ajeng diusap niku namine nyeko niku senes apa neses cewek niku niki penting. Lah niki nek celononan kok niki najis, celonone najis apa pune kabe-kabe ora sah wudune. Nek nyiprat lho niki. Milane celanane kedadi cincing. Mulane kula mboten atus celananan, eco sarung. Sarungan ku penak dibuka diluk buka deres. Nek celana nang nyopot celana pedhot kolore bar repot.
Niki. Niki nek nyiprat kedah diguyur. Nek mboten mboten saged suci. Niki sing penting nek cewek mawon. Lah niki. Cewoke bener, wudune nggih kedah bener. Wudu niku jangan karena lengan klambine sese, ngertas Bu sese. Mesine kan duki pundi Bu? Duki. Remas kula gadah sak. Nek gak ana sake, gak ana bolongane. Nek gak ana bolongane, gak iso dileboni. Niki, nanti kita sakit. Ya, yang penting bisa masuk lah aja deh. Niki nih angel Bu, kedah dicoplok. Boten lajeng angel diwingkis, jur wudune boten ngantos dugi siku, boten sah. Boten wudune kayak kita ngeten temen di baso, kalau boten kan emang ini cok boten bareng kudu komplit plit sedaya ngeten nek ten pipi ne ana pentole paminipun pentol gawan lahir nggih pentole nderek dinapa diguyur wonten rambute rambute kedah diguyur semua rambut di wajah harus dibasuh begitu pula rambut dan pentol di tangan umpamane wonten tiang pentol gedhe ne sak pentol jagung ngeten pamane niki wudu nggih kedah dipun apa guyur ngoten. Tetes cewoke bener, wudune bener, sembayange bener. Ngoten. Mboten kur, mboten pareng. Sing penting aku wis nglakoni, ditampa karo ora iku terserah pangeran. Niku keliru. Kita mboten pareng. Ya ayyuhalladzina amanu يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد hendaklah setiap orang melihat apa yang telah dilakukan niki tiang sing habis ibadah kedah kontrol dateng apa yang sudah dilakukan nek ana wong ngomong normale ustaz wah sing penting lakoni lho. Tidak benar, Pak. Ayat Quran ndawuhaken wal tandur niku amar, Pak. Wal tandur nafsum ma qaddamat liqad. Ndaklah setiap orang melihat apa yang sudah dilakukan. Mboten. Nek asal wis-wis ngono kuwi jeng ngene karena tugas mawon. Tetapi habis puasa, puasaku mau bener apa ora? Ngono. Kadang-kadang poso cangkem itu ngomongnya ngalor itu meripate roh kono disawang roh kene disawang sing ape dirasani sing elek luwih dirasani ini kadang-kadang nek delok sapi enggak ada masalah delok sapi dengkule sapi gak masalah Bu wong poso tapi nek delok dengkule Evi gak bareng Bu niku gadhe kathokan di FV di delok kok mulus ya lah ini mboten awalan ini setiap habis ibadah kita harus kontrol wal tangzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha bima ta'maluna khabir tetes menikah mboten pareng kita lajeng habis ibadah hanya wis mbuh jare pangeran lho niku urusane pangeran tapi kita sebagai hamba yang mendapat perintah menika habis melakukan apapun tugas kedah dikontrol bener apa ora perilaku saya benar apakah salah ibadah kami niki tugasipun kula kinten niki mawon ingkang penting kula sampaikan ngoten tetes hasil Isra lan Mi'rajipun Rasulullah inggih menika salat gangsal wekdal sing asline 50 aslinya sakit panggih kalian Nabi Musa wonten langit sab 4 ditanya Muhammad sampai untuk tugas apa Muhammad untuk sholat 50 wekdal
Bali Muhammad gak kuat. Lah nih, pimpinan-pimpinan yang berpengalaman harus memberikan saran kepada pimpinan yang akan datang. Lahire Nabi Muhammad kerso nyuwun dikirangi 50 ngantos datus 5 menika atas perintahipun dan saran saking Nabi Musa alaihissalam. Iko memberikan bimbingan. Kalau kamu sudah selesai menjadi pimpinan, berilah pengalamanmu kepada pimpinan-pimpinan berikutnya. Bukan wis mbuh urusane dewi-dewi. Lho niku namanya tidak memikirkan orang lain. Kita tidak mungkin hidup sendiri, mboten saged. Kita mboten saged hanya mementingkan pribadi, mboten saged. Kita harus memikirkan orang lain. Sebab dipun dawuhaken wonten ten Quran niku. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Harus ada saling memesan kesabaran. Tetes niki caranipun niku tetes. Kalau kita jadi pimpinan sudah paripurna dan selesai. Kemudian ada pimpinan calon kembali. Niki calon-calon yang berpengalaman, pimpinan-pimpinan yang sudah berpengalaman seyogjanya memberikan arahan terhadap generasi yang akan datang. Nabi Muhammad ceritani pun berulang kali sampai 9 kali. Ada yang bilang 10, 10, 10. Berapa kali niku? Nek 50 kurangi 10, 10, 10, 10, 5. Berarti 5 kali. Itu akhirnya 5 kali dalam sehari. Kok upami sembahyang itu 50 dalam 24 jam sembahyang peng 50. Sampean iso mbut gawe, gak iso. 24 jam salat peng 50. Ora iso. Ngeloni bojo man gak iso wis. Agek kelon lulu-lulu salat maneh. Mboten saged. Tetes napa-napa saged. Tetes hanya 5 waktu, tetapi nilai lan ganjaranipun sami kalian salat 50 kali. Pun niku mampun mangke lak mboten bar malih niki. Kula yakin bile di sana sini ingkang kula sampeaken ampun supe Bu nggih. Kepengin mbut gawene barokah kudu ana perkara 5. Siji aja ninggal sembahyang, loro aja kemempengen, telu jangan membuat marah karena pekerjaan. Kudu niate paling gampang niat golek sangune ibadah. Terakhir kudu yakin rezeki iku minallah. Kerja hanya sebab dan sarana. Niku ngoten. Tetes niki insyaallah mbut gawe ni barokah. Tapi terselip masalah sholat jangan sampai tertinggalkan. Nek kepingin mbut gawe ni barokah. Barokah niku ngeten. Sawai yo ciut tapi ibune babaran ping 6 kok ya cukup mbayari bidan lho ngoten. Anak sekolah kok ya iso mbayar niku namine barokah. Sawai ombo 3 hektar tokone 3 tapi anake situ gak ana sing benek. Ngertos benek Bu? Gak ana sing pokro. Sekolahe gak ana sing nutung terus pokro. Anak niku dibakir kalih al waladu imma yakuna pokro liyan wa imma yakuna ghairu pokro yin ngoten. Anak iku ana sing pokro ana sing gak pokro. Anak sing pokro niku roh wong tuwa iku biyen niku lahirku sangka wong tuwa iku namine wong sing anak sing saleh beruh dadi ngurmati karo wong tuane ora njur sombong karo apa wong tuane niki. Cukup mangke mboten barbar niki kula nyuwun pangapunten manakala di sana sini ada kekurangan lan menek kedawan sampean tak ketok dhewe nek kurang yo tambah ana dhewe cekap semanten akhirul kalam napa donga nggih jenengan
kersah kula sing donga. Awas engko nek durung wayah leren terus sampean leren awas kudu bareng lho ya. Bareng lho, nek bareng kowe enak. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa auladihi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumaila hadirin. Maulana Marki Ibrahim Gresik wa zawjati wa oladi wa duriyati wa sunan Ambed Asyid Rahmat wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati sunan Bonangan Sayyid Ibrahim wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati sunan Derajat Asyid Qasim wa zawjati wa oladi wa duriyati wa sunan Giri Asyid Anil Yaqin wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati sunan Kalijogo Asyid Syahid wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati sunan Murwi As-Said Umar Sa'id wa zawjati wa oladi wa duriyati wa sunan Kudus As-Said Ja'far Sadiq wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati sunan Gunung Jati As-Syarif Hidayat Cirebon Hidayatullah Cirebon wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati Syekh Hasanuddin Banten wa zawjati wa oladi wa duriyati wa ila hadrati Syekh Ibrahim As-Samarqandi wa zawjatihi wa oladi wa duriyati wa ila hadrati Syekh Jumadil Kumbro Teraloyo wa zawjatihi wa oladi wa duriyatihi lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Husna. Mbah. Asy-Syaikh Al-Busiri sahibul burda wa usulihi wa masyayikhihi wa zawjati wa waladihi. Wa ila hadrati Abdullah bin Hasbullah tamma baraz wa usuli wa zawjati wa uladi wa ila hadrati ajnain musharba bisri wa zawji wa uladi lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Lihimi huwa al-habibu alladhi turja syafa'atu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin min al-awwali muqtahimi. Huwa al-habibu alladhi turja syafa'atuhu
aduli kulli hauli minal awali muqtaqimi huwal habibul ladhi turja syafa aduli kulli hauli minal awali muqtaqimi huwal habibul ladhi turja syafa aduli kulli hauli minal awali muqtaqimi huwal habibul ladhi turja syafa aduli kulli hauli minal awali muqtaqimi huwal habib ibul ladhi turja syafa'atu li kulli hawlin min al-awwali muqtaqimi huwal habibul ladhi turja syafa'atu li kulli hawlin min al-awwali muqtaqimi huwal habibul ladhi turja syafa'atu li kulli hawlin min al-awwali muqtaqimi huwal habibul ladhi turja syafa'atu عدو لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفا لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفا عدو لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفا عدو لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم مولاي الصالح صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله